Ya. Paman anggenipun gumujeng ngantos-kantos mekaten. Lah kula menika nyawang raine Bagong. Wes guyu. Napa meneh? Nek nganti weruh. Saiki karepmu piye? Sirmu piye? Gong. Iki Ndara Werkudara. Kuwi dudu mungsuh Ndara Werkudara. Kowe menang cangkemmu menang ora? Wonge ajak rembugan wis ora kena. Maksude piye? Tulajake gedhe dhuwur terus cah cilik-cilik diunek-unekke men wedi ngono apa piye? Nek kowe wedi-wedi ya. Nek aku blas ora wani. Anu ora wedi. Wis karepmu nek ana apa-apa tak tanggung. Lole. Yang ku anggres nesu ngungkuli Baladewa kandhane. Mangsane saiki piye karepmu? Sampeyan dielekke kok ora kena. Sampeyan dikandhani ora kena. Malah ngunekke Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah? Nanti etor truk. Golek rokok. Aku titip ya. Orang kei dit kok titip. Apalan kowe. Apal wae. Anggere nang wong tuku rokok kok aku sisan. Apa ya? Hah? Lo tak takon. Sinuwun Ndarawati mangunake ora gayuh katentreman. Nggon pundi? Kula tak takon. Wah, lah jebulane sampean wis keblethok karo ngelmune Dewa Buddha. Mbok menawa sampean wis dicuci otahe. Nganti ora eling karo Semar, ora eling karo Prabu Kresna. Kaya ngono kuwi. Werkudara kowe. Bareng gedhe saiki wani kowe. Biyen ngerti dek cilik tendiang. Aku dek cilik wujud bungkus. Ngerti apa iki ra tak kareti. Ben jeplak bungkuse mbok men. Mangkel aku ora. Wah. Dipresani piyayi pirang-pirang kuwi malah wani karo Werkudara. Sing kula wanani dudu sampean, ning sifat sampean, watak sampean. Sing saniki lali karo Semar, saniki lali karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ki nek gelem adeg Nalendra ora kebotan kewajiban momong Pandhawa, wah wis kuncara asmane. Ning merga netepi kewajiban minangka dadi pujangkaning para Pandhawa, nganti kewajiban kulawarga sok ditinggalke netepi kewajiban momong karo Pandhawa, ngemong karo Pandhawa, ngesuhi para Pandhawa. Saiki Pandhawane do malih tinggal. Bagong. Ora sampeyan melu jan. Samijan. So. Hah? Karemu piye? Bagong nek ngene iki padangane wani, petengane apa meneh? Aku padang wani, peteng wani. Petenge bener kok aku. Kok meneh padang? Manuk isine. Bagong tekan ndi omongane malah ora. Arep kepiye? Wah, Ponokawan wani karo Werkudara. Ora metu njaba tak idak mudar nek kene. Oke, ayo metu njaba legane ati kaya. Mungsuh copet. Kapusan dhek. Ora saya kae goleki sapa kae sing. Aku njrantah ndelik nang saka guru. Terus balik mrene meneh.
bocah ki nek Bagong pancen wis gugu karepe dhewe tenan. Ya men apa mangsa wis do ngendemi Ndara Werkudara. Ora trima. Bagong. Non. Yen pancen ora trima perkaramu ora karo aku ning karo Dimas Werkudara. Aku gak karo Dimas Werkudara. Apa? Anggepe Kang Mas Bagong kon perkara Dimas Werkudara. Trunduk. Aku gagas Bagong. Malah lara. Bocah kok kandan-kandan. Ya. Paman anggenipun gumujeng ngantos-kantos mekan. Lah kula menika nyawang raine Bagong wis guyu napa meneh nek nganti weruh pate kok guyune kaya bakul akik. Malah semaklon sok rene kowe, ha. Wis kaki metu njaba. Siap. Kula tandangane Ndara Werkudara. Saman weruh kula nggih, training ngenten iki mboten melas. Ora. Rasa kamanungsane nanti. Nganggo training mburi teles ngarep garing. Kok iso? Kae iki arep nglengsor ning suketan. Malah pas jeblok. Maknyes ngono. Terus teng clekite Bagong. Edan ndang metu. Nggih, nyun pamit rasa nggo gamelan metu dhewe. Panjen Bagong menika pancen ngatur menika. Bapa menemban kados pundi Duryudana aku tak omong karo kowe Duryudana. Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika dhuwari ning Sun Werkudara den kaparenggene sigra anjujuk dah nyewang truna Bapa Premban badhe paring dawuh menapa kepasang yoga katujuhe nginu dene anak-anake Semar malah wis prapta ning negara Ngastina ngandhakake yen to satemene Nata Ndarawati lan Semar wis manunggal. Kang mangkono aku duwe panyakra bawa. Yen to pancen Ratu Ndarawati kuwi ratu ingkang lantip panggrahitane. Ketitik wis weruh kelawan kahanan ingkang dumadya ning praja Ngastina. Inggih kula piyambak ugi gadah panyakra bawa ingkang kados mekaten Premban. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Kowe aja meneng wae. Ewang-ewang ana kadang Munjadipati nggone nyekel Petruk Bagong. Yen perlu Petruk karo Bagong, apa yen mengko ana sedulure meneh sing melu dipateni kabeh. Mengko yen wis tekaning pati kabar sumebar, Semar krungu anak-anake padha tekaning pati tak kira Semar bakal pepes Bayu kang tapis ora duwe kekuatan, gampang nggone mateni wong sing ora duwe kekuatan Janaka. Mulat para Sang Arjuna Esmunya. Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Iran padha kadang ayataya
Oh. Kliran dinten sak mangke kula nyuwun pamit madal pasilan. Mangkata susulan kakangmu Jodipati. Aku percaya yen kowe karo kakangmu tak kira ora bakal kabotan yen to gawe pati ning Petruk gareng apa dene Bagong. Nyuwun pamit tambahi mestu penemban. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula wonten timbalan menemban. Kejaba saka kuwi Kurawa diketapake, Panakawan dikepung wakul baya mangap, aja nganti digawe urip. Ninggih, ngestaken dawuh kliranan paduka anak Prabu. Kula semanggaken paman Ploso Jenar. Bapa menemban duna. Wonten dawuh, Nger. Sesarengan kan bapa menemban Dewa Buddha. Kula dherekaken manjing salebeting kedaton Kembul Andrawina kaliyan ingkang putra Ngastina. Oh inggih ngestaken dawuh. Paman wonten timbalan babar pisan budana kang padha sebo jeneng ingsun kundur kedaton kawula nok ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan anak Prabu Ngastina sampun ngantos kados lari alit paman Ploso Jenar. Purna gatining pananggilan Sanutasa kundur kedaton jeluk saking dampar kecara kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing perombahan cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun ngatinon saking Mandrawa kaya tansah katon sesanti kamulyane. Oh